Shalom para sederek kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Pendeta Hari Susanto wonten ing program piwucal Sekolah Sabat. Lan sakmenika kita sampun dumugi wonten ing piwucal ingkang kaping 7 ingkang ngangge irah-irahan nggih menika kasetyan sejati ngabekti ing sajroning perang. Sumangga sami ndedonga. Gusti Allah Rama kawula ing swarga, kawula nyuwun paduka paring Roh Suci dumateng kawula supados anggen kawula nyinau dawuh pangandika paduka menika kawula saged mangertosi lan kawula saged ngestokaken wonten ing pigesangan kawula. Matur nuwun Gusti, sedaya kula aturaken wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sederek ingkang kinasih, ing bab menika kita sampun ningali kados pundi Gusti Allah sampun nuntun bangsa Israel anggenipun lumampah medal saking Mesir wonten ing ora-ora ngantos 50 taun, lajeng anggenipun nyeberangi Kali Yordan ingkang banjir, lajeng anggenipun ngrobohaken tembokipun kutha Yeriko lan sampun ngalahaken bangsa-bangsa ingkang sanesipun. Nah, sejatosipun anggenipun bangsa Israel menika dumugi wonten ing tanah Kanaan. Saksampunipun nyeberangi sungai utawi Kali Yordan menika, sejatosipun bangsa Israel menika ngadepi kathah bebaya. Krana bangsa-bangsa sanes, bangsa-bangsa ingkang manggen wonten ing tanah Kanaan menika badhe siap-siap utawi nyerang utawi nglawan dumateng bangsa Israel ingkang badhe ngrebut tanah perjanjian menika kala wau. Lan sejatosipun bangsa Israel menika kathah ngadepi bebaya peperangan lan asring wonten ing peperangan kalian bangsa-bangsa sanesipun. Nanging sakmenika kita saged ningali wonten satunggiling perkawis ingkang sampun dipun tindakaken dening Yusa minangka pemimpinipun bangsa Israel ingkang nuduhaken bilih Yusa menika pribadi ingkang setya tuhu lan sanget pitados dumateng Gusti Allah. Nggih menika wonten ing satengahing peperangan-peperangan menika Yusa ngajak bangsa Israel menika tetep setya tuhu ngabekti dumateng Gusti Allah lan nindakaken perkawis-perkawis utawi pangabekten ingkang dipun tindakaken wonten ing perjalanan menika. Nah, sejatosipun kegiatan-kegiatan pangabekten menika sejatosipun bebayani dumateng bangsa Israel krana sewekdal-wekdal menika bangsa Israel menika saged dipun serbu dening bangsa-bangsa sanesipun. Nanging Yosua menika anggadhahi ketetepan bilih piyambakipun ngejak bangsa Israel supados ngutamekaken Gusti Allah, madosi riyen Gusti Allah supados Gusti Allah menika paring berkah. Nah menika setuhu kalih ayat inti ingkang badhe kita rembak ing wekdal menika ingkang kaserat wonten ing kitab Matius ayatipun nggih menika Matius kaping pasal 6 ayatipun nggih menika 33 mekaten dawuhipun Gusti, mulane sing luwih dhisik kudu kok kuti ya kuwi kepriye anggonmu bisa mbangun turut marang pepakon-pepakone Gusti Allah kaya dene umat ana ing kratone. Yen kowe wis bisa merelokake perkara kuwi, samubarang kabeh uga bakal diparingake marang kowe. Dados dawuhipun Gusti menika nggih menika supados kita ngutamekaken ngudi pepaken-pepaken utawi perkawis-perkawisipun Gusti Allah. Supados saksampunipun
Gusti Allah badhe samubarang kabeh bakal dipun paringaken dumateng kita sami. Lan menika sampun dipun alami dening bangsa Israel ingkang dipun pimpin dening Yosua anggenipun mlebet wonten ing negeri Kanaan. Senaosa ing satengahing peperangan, satengahing bebaya saking bangsa-bangsa sanesipun. Nanging Yosua menika tetep anggenipun ngabekti dumateng Gusti Allah. Nah, menapa kemawon ingkang sampun dipun tindakaken dening Yosua lan bangsa Israel wonten ing satengahing peperangan menika. Wonten sawetawis ritual-ritual ingkang sampun dipun tindakaken dening Yosua lan bangsa Israel. Ingkang sepindah nggih menika penyunatan dumateng bangsa Israel generasi ingkang lairipun wonten ing padang belantara, wonten ing ora-ora. Krana bangsa Israel generasi pertama ingkang medal saking Mesir menika sampun dipun sunat. Nalika bangsa Israel menika saderengipun medal saking Mesir, bangsa Israel menika sampun dipun sunat. Nanging generasi ingkang lair wonten ing ora-ora menika dereng dipun sunat. Pramila saderengipun lumebet dumateng kutha utawi negeri Kanaan, bangsa Israel ingkang lair wonten ing ora-ora menika kedah dipun sunat rumiyin. Minangka netepi perjanjian dumateng Gusti Allah lan ngugemi utawi damel perjanjian malih ingkang kiat dumateng Gusti Allah. Utawi ngengetaken malih perjanjianipun dumateng Gusti Allah. Menika ngengetaken perjanjianipun sunat menika ngengetaken perjanjianipun Gusti Allah dumateng Abraham ingkang dipun tandai kalih sunat bilih sedaya keturunanipun Abraham menika kedah dipun sunat minangka tandha perjanjianipun dumateng Gusti Allah. Saderengipun bangsa Israel menika medal saking Mesir, piyambakipun utawi bangsa Israel menika kedah dipun sunat. Lan saderengipun bangsa Israel menika lumebet dumateng ing utawi negeri Kanaan, bangsa Israel ugi kedah dipun sunat rumiyin. Minangka tandha perjanjian bilih medal saking Mesir menika krana perjanjianipun Gusti Allah, krana Gusti Allah ingkang sampun tumindak dumateng bangsa Israel ingkang sampun ngetasaken bangsa Israel saking Mesir lan anggenipun dumugi wonten ing negeri Kanaan. Menika ugi krana Gusti Allah ingkang sampun beta bangsa Israel, ingkang sampun paring kemenangan, ingkang sampun maringi negeri Kanaan menika dumateng bangsa Israel. Pramila bangsa Israel kedah dipun engetaken malih kalih perjanjianipun dumateng Gusti Allah ingkang sampun dipun tandai kalian sunat menika kala wau. Lan kaping kalih ritual ingkang sampun dipun tindakaken dening Yosua wonten ing satengahing peperangan nggih menika anggenipun ngrayakaken perayaan Paskah. Nah, perayaan Paskah menika mengetaken bangsa Israel anggenipun keluar utawi medal saking Mesir nalika semanten Gusti Allah maringi utawi ngukum bangsa Mesir menika kalih sedasa tulah ya. Lan tulah ingkang kaping sedasa nggih menika sedaya anak sulung utawi anak mbarep, anak lanang menika dipun sedani utawi dipun pejahi. Lan anggenipun nyelamataken bangsa Mesir menika, bangsa Israel menika Gusti Allah paring ngandika dumateng Musa supados sedaya tiyang Israel menika mbeleh wedhus cempe lan rahipun tawi getihipun menika dipun olesaken wonten ing lawangipun tiyang Israel. Lan menika ingkang nyebabaken sedaya malaikat ingkang dipun titahaken dening Gusti Allah anggenipun mejahi sedaya anak lanang, anak mbarep menika mboten lumebet dumateng griyanipun bangsa Israel lan mboten wonten ingkang pecah setunggal kemawon saking bangsa Israel. Lan menika dipun pengeti kalih bangsa Israel setiap tahun
anggenipun mengeti wonten ing tanggal 51 bulan Nisan wonten ing kalender Yahudi lan menika setiap tahun dipun pengeti dening bangsa Israel. Pramila saderengipun bangsa Israel lumebet dumateng ing negeri Kanaan. Menika pas perayaan Paskah saderengipun lumebet dumateng negeri Kanaan. Lan Yosua utawi Yusak menika ngajak sedaya bangsa Israel menika mengeti Paskah kagem mengeti bilih Gusti Allah piyambak ingkang sampun ngentasaken bangsa Israel menika saking negeri Mesir lan Gusti Allah piyambak ingkang sampun nuntun bangsa Israel menika lumebet wonten ing negeri Kanaan. Lan Bapak Ibu utawi para sedherek ingkang kinasih, Paskah menika sakmenika kita sampun tindakaken kalih lambang ingkang sanes. Krana Paskah menika sampun dipun jangkepi kalian kematianipun utawi sedanipun Gusti Yesus Kristus. Domba Paskah menika wonten ing perjanjian lama menika sampun dipun jangkepi dening Yesus Kristus ingkang pejah dados dombanipun utawi mendonipun Gusti Allah. Pramila sakmenika kita mboten merayakaken Paskah kados dene bangsa Israel wonten ing zamane Musa, wonten ing zamane Yosua, nanging kita nindakaken menika kados sampun dipun dening Yesus Kristus menika sampun dipun paringi, dipun ngandikaaken dening Gusti Yesus Kristus bilih sakmenika anggen kita ngrayakaken perjamuan suci nalika kita nedha roti lan ngunjuk anggur. Gusti Yesus ngandika bilih menika perjanjian baru, perjanjianipun Gusti Allah ingkang jangkepi sedaya kematianipun domba-domba ingkang sampun disembelih saderengipun Gusti Yesus Kristus. Lan sakmenika setiap kali kita menika ngrayakaken perjamuan suci utawi ndahar roti lan ngunjuk anggur ingkang nglambangaken badanipun Gusti Allah, nglambangaken rahipun Gusti Allah, menika kita mengeti pejahipun Gusti Allah ingkang sampun jangkepi Paskah utawi domba Paskah ingkang dipun sembelih kagem nyelametaken bangsa Israel menika kala wau. Lan kaping 3 menaka ingkang dipun tindakaken dening Yusak wonten ing satengahing peperangan anggenipun lumebet dumateng negeri Kanaan nggih menika Yusak anggenipun ngabekti ngedekaken mesbah. Mesbah menika pinangka lambang bilih utawi pengetan watu ingkang dipun dekaken dados tugu menika dados pengetan lan anggenipun ngedekaken watu menika Yusak nuli maosaken sedaya perjanjian-perjanjianipun Gusti Allah. Wonten hukum-hukumipun Gusti Allah lan wonten kutuk ingkang dipun ucapaken. Lan berkah lan kutuk ingkang dipun ucapaken anggenipun membangun mesbah menika kala wau meralambangaken bilih Yusak lan bangsa Israel menika setya tuhu ngabekti dumateng Gusti Allah senaosa wonten ing wekdal ingkang genting, wonten ing wekdal ingkang bebaya anggenipun perang dumateng bangsa-bangsa sanesipun. Lan kutuk menika sampun dipun jangkepi dening Gusti Allah anggenipun piyambakipun digantung wonten ing kayu salib. Jalani kutuk ingkang kedahipun kutuk menika dipun tampi dening tiyang ingkang sampun tumindak dosa. Nanging Gusti Allah ingkang nanggung piyambakipun ingkang nanggung kutuk menika sehingga piyambakipun ingkang dipun gantung wonten ing kayu salib menika dipun sebataken tiyang ingkang terkutuk. Nggih menika tiyang ingkang sampun nanggung kutukipun manungsa. Pejah sampun gentosi pejah kita ingkang kedahipun kita ingkang pejah krana kita ingkang sampun nindakaken dosa nanging Gusti Yesus sampun gentosi kita supados kita mboten nandang pejah nanging nemai gesang langgeng krana piyambakipun ingkang sampun nanggung kutuk menika wonten ing kajeng salib. Lan ingkang pungkasan Bapak Ibu ingkang kinasih menapa ingkang dipun tindakaken Musa sasampunipun piyambakipun dumugi wonten ing negeri Kanaan.
Padahal anggenipun ngedum-ngedum wilayah menika dereng mantun. Anggenipun ngalahaken bangsa-bangsa sanes menika dereng mantun. Nanging Yosua utawi Yusak menika ngajak dumateng bangsa Israel kagem ngedekaken kemah suci. Kemah ingkang sampun dipun bangun wonten ing ora-ora dening Musa lan dipun beta wonten ing perjalanan menika saksanipun dugi wonten ing negeri Kanaan menika ingkang pertama dipun dekaken ingkang dipun bangun. Minangka lambang bilih Yosua lan bangsa Israel menika ngutamekaken ngabekti dumateng Gusti Allah. Lan para sederek, asring kali wonten ing pigesangan kita menika kita ngutamekaken perkawis-perkawis ingkang sanes. Menawi kita lagi sibuk, menawi kita lagi kathah pedamelan, kita nglalekaken anggen kita nyinau kitab suci, kita nglalekaken anggen kita ngabekti dumateng Gusti Allah. Nanging Yosua lan bangsa Israel menika wonten ing satengahe kesibukan, wonten ing satengahe perkawis-perkawis ingkang sanes ingkang kedah dipun tindakaken. Yusak lan bangsa Israel ngutamekaken ngabekti dumateng Gusti Allah. Lan kemah suci menika ingkang sampun dipun dekaken dening Yusak lan bangsa Israel menika nglambangaken bilih Gusti Allah piyambak Yesus Kristus ingkang sampun wonten ing satengahipun bangsa Israel lan kemah sesarengan kalih bangsa Israel. Pramila menika meralambangaken bilih Yosua utawi Yusak menika wonten ing satengahing pigesangan senaosa kebak kesusahan, senaosa kebak kesibukan tetep ingkang sepindah nggih menika ngutamekaken ngabekti dumateng Gusti Allah. Lan pungkasan Bapak Ibu ingkang kinasih, kula badhe maos menapa ingkang dados ketetepanipun Yusak ingkang kedah kita contoh. Menawi bangsa-bangsa sanesipun boten pinados dumateng Gusti Allah, menawi bangsa Israel ugi kathah ingkang boten setya tuhu dumateng Gusti Allah, nanging Yusak anggadhahi ketetepan bilih piyambakipun lan keluarganipun badhe tetep setya tuhu ngabekti dumateng Gusti Allah. Menika kaserat wonten ing kitab Yosua pasal 21 ayatipun gangsal melas. Saumpama kowe padha ora gelem ngabekti marang Allah, padha netepno putusan ing dina iki uga. Sapa sing arep kok bekteni? Apa brahala-brahala sing biyen disembah dening para leluhurmu ana ing Mesopotamia? Apa brahala-brahalane wong Amori sing panggonane saiki kok enggoni? Dene aku lan keluargaku arep padha ngabekti marang Allah. Senaosa tiyang sanes milih boten setya tuhu. Senaosa bangsa-bangsa lain nika ngabekti marang brahala-brahala. Nanging Yosua utawi Yusak anggadhahi katetepan bilih piyambakipun lan keluarganipun tetep setya tuhu ngabekti dumateng Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Mugi-mugi menapa ingkang dados ketetepanipun Yusak menika ugi dados ketetepan kita sedaya. Sumangga kita anggadhahi ketetepan kita lan keluarga kita setya tuhu ngabekti dumateng Gusti Allah. Senaosa kathah rintangan, senaosa kathah kesibukan, nanging ingkang perkawis ingkang utami ingkang badhe kita udi nggih menika ngabekti dumateng Gusti Allah. Sumangga kita tutup piucal menika kanthi pandonga. Gusti Allah Rama kawula, mugi paduka paring berkah dumateng kawula lan paring Roh Suci supados kawula langkung mangertosi dawuh pangandika paduka lan Roh Suci peparing paduka paring kekiyatan supados kawula saged nindakaken sedaya dawuh menika wonten ing gesang kawula. Kawula saged ngudi ingkang sepindah wonten ing gesang kawula nggih menika madosi Gusti Allah lan kawula lan sak keluarga kawula badhe ngabekti namung dumateng Gusti Allah Gusti Yesus Kristus ingkang sampun dados juru wilujeng kawula ingkang sejatos. Mekaten Gusti panyuwun kawula sedaya kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin.
Mekaten para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, anggen kita ngrembak dumateng dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus ngantos pepanggihan malih wonten ing sanes wekdal. Mugi Gusti berkahi kita sami. Amin.